Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna wa aqwatuha. Inna utawi iki iku lapat inna wa aqwatuha lan pira-pira dulure inna. Li inna ana laita lakina la'al ka ana aksu malika na min amal ka ina zaidan alimun bi anni kuf'un walakin nabnahu dudikni. Li inna iku keduwene lapat inna. Anna lapat anna, laita lapat laita, lakina lapat lakina, la'ala lapat la'ala, ka'anna lapat ka'anna. Aksuma utawi sewali hukum li kana kang tetep keduwene lapat kana. Min amal nyatane saking amal. Contone koyok lapat inna zaidan alimun. Inna zaidan sak temene Zaid iku alimun wong kang weruh. Biani kelawan sak temene ingsun iku kuf'un madani tatawa imbang. Walakinabnahu lan tetapine anake Zaid iku dudiknin wong kang anduweni unek-unek. Hada utawi iki bab inna wa aqwatuha wa yohada iku alqismu dumduman asani kang kaping pindho. Minal kurufi saking pira-pira kuruf anase koti kang rusak lil iftidai marang amil maknawi iftida. Wahia utawi kurufun nasiko iku sitatu akrufin ana 6 pira-pira kuruf. Rupane inna lapat inna, wa ana lan lapat anna, wa ka'anna lan lapat ka'anna, wa lakinna lan lapat lakinna, wa laita lan lapat laita, wa la'alla lan lapat la'alla, wa adda lan milang-milang ha ing sitatu akrufin sopo sibawehi Imam Sibawe kumsatan ing ana 5. Fa'askoto mongko gugurake sapa Imam Sibawe anna ing lapat anna al maftukata kang difatka hamzai li anna aslaha krana sak temene asline lapat anna iku inna lapat inna al maksurota kang dikasro hamzai kama koyo keterangan sayati kang bakal teko apa mah. Wa makna inna utawi maknane lapat inna wa ana lan lapat ana iku li taukidi krana faedah taukid. Wa makna ka anna utawi maknane lapat ka ana iku li tasbih krana maidai tasbih menyerupai. Walakinna utawi maknane lapat lakina iku lil istidroki krana faedahe nyusuli gunem tetapi ini ngono ya. Wala Allah utawi maknane lapat la Allah iku litamani krana faedahe tamani. Wala Allah utawi lapat la Allah iku litaroji krana faedahe arep wal isfaqi lan maknane isfaq wal isfaqi maknane nguwatirno. Wal farqu utawi bedakake baina taroji ing dalem antarane taroji wat tamani lan tamani iku anat tamania sak temene tamani iku yakunu ana apa tamani iku
fil mungkini ing dalem perkara kang mungkin tumibane nakwu laita zaidan qaimun. Contone ya, laita zaidan menawa zaid iku qaimun wong kang ngadeg. Wa fi ghairil mungkini lan ing dalem liyane perkara kang mungkin tumibane nakwu laita sababa yaudu yauman. Laita sababa menawa sifat 6 iku yaudu bali apa sabab yauman ing siji dina. Wa ana tarojia lan sak temene taroji iku layakunu ora ana apa taroji iku illa fil mungkini angin ing dalem perkara kang mungkin tumibane. Fala taqulu mongko ora le ngucap sapa sira ing lapat ala sababai yaudu gak oleh ya diucapno. La ala sababa menawa sifat 6 iku yaudu kang bali. Wal farqu utawi bedakake baina taroji ing dalem antarane taroji wal isfaqi lan isfaq. Iku ana tarojia sak temene taroji. Iku yakunu ana apa taroji iku fil makbubi ing dalem perkara kang didemeni. Nakwu la alawwahu yarkamuna. La alawwahu yarhamuna. La alawwahu muga-muga sapa Allah iku yarkamu melasi sapa Allah na ing kita. La alawwahu muga-muga sapa Allah iku yarkamu melasi sapa Allah na ing kita. Wal isfaqo lan ing isfaq. Wal isfaqo lan ing watirake fil makruhi ing dalem barang kang disengiti. Naku la alal adwa yakdumu. La alal adwa menawa musuh iku yakdumu teka sapa abdu. Wadil kurufu utawi iki pira-pira kuruf iku yak malu ngamalake apa hadil kuruf aksa amalikana kale kaya sewalike amale lapat kana fatang sibu mongko nasepake apa hadil kuruf al isma ing isim wa tarfa'u lan ngrofa'ake apa hadil kuruf al kobaro ing kobar. Nakwu inna zaidan qaimun. Inna zaidan sak temene zaid iku qaimun wong kang ngadeg sapa zaid. Fahiya mongko utawi hadil kuruf iku amilatun kang ngamal apa hadil kuruf fil juz'aini ing dalem juz loro. Hada utawi iki amilatun iku madhabul basriyina pendapate ulama Basra. Wadhaba lan nglakokake sapa al-kufiyuna pira-pira ulama Kufah. Illa annaha marang sak temene hadil kuruf iku la amala ora ana ngamal iku maujud laha keduwene hadil kuruf fil kobari ing dalem kobar. Wa inna ma huwa lan angin semestine utawi kobar iku bakin kang tetep ala raf'ihi ing atase rafae kobar alladzi raf'ihi kana kang ana apa raf'ihi tatawa kana kang ana apa alladzi iku lahu keduwene kobar qobla dukuli inna ing dalem sadurunge mlebune lapat inna wa utawi kobar iku kobarul muftada'i iku kobare muftada. Waro inda tartiba illa filadi kalaita fiya au huna ghairul badi. Waroi lan ngreksa sapa sira ndat tartiba ing iki tartib ing iki urut-urutan ya kena ya ing iki tartib illa filadi angin ing dalem tartib kaya contone lapat alaita fiya au huna ghairul badi. Alaita menawa
iku fiha ing dalem dar, ing dalem omah, au huna utawi ing kene panggonan. Sapa ghairul badi liyane wong kang ala gunemane. Ai tegese yaljamu wajib apa takdimul ismi dinginake isim fi hadal babi ing dalem iki labab wa takirul kobari lan ngakirake kobar. Ila idakana angin nalikane ana apa al kobaru kobar iku durfan rupa dorob. Aujaron wa majruron utawi rupa jar majrur. Fa inau mongko sak temene kelakuan iku layal jamu ora wajib apa takiruhu ngakirake kobar. Wa taktahada lan iku tetep ing dalem ngisore yal jamu takiruhu. Kismani utawi rong dumduman. Akaduma utawi salah sijine kismani. Iku anau sak temene kelakuan iku ya juzu. Wenang apa takdimuhu dinginake kobar wa takiruhu lan ngakirake kobar. Wadalika utawi mengkono-mengkono ya juzu takdimuhu wa takiruhu. Iku naku laitafia ghairul badi. Contone lapat wadalika utawi mengkono-mengkono ya juzu takdimuhu wa takiruhu. Iku naku laitafia ghairul badi. Laita fiha. Laita menawa-menawa iku fiha. Iku fiha. Iku fiha ing dalem dar ing dalem omah. Sapa ghairul badi? Sapa ghairul badi liyane wong kang ala gunemene. Laita fiha. Laita menawa-menawa iku fiha ing dalem dar ing dalem omah. Sapa ghairul badi liyane wong kang ala gunemane. Aulaita utawi menawa-menawa iku huna ing kene panggonan. Sapa ghairul badi liyane wong kang ala gunemane. Ai tegese alwaqi wong kang ala gunemane. Faya jusu mongko wenang apa takdimu fiya wa huna dinginake lapat fiya lan lapat huna ala ghairo ing atase lapat ghairo wa takiruhuma lan ngakirake lapat fiya lan lapat huna anha saking lapat ghairo wasane utawi kang kaping pindho iku ana sak temene kelakuan iku wajib apa takdimuhu dinginake kobar. Naku laita fit dari sokiba. Laita menawa-menawa iku fit dari ing dalem omah, ing dalem dar. Sopo sokiba wong kang anduweni dar. Fala ya jusu mongko ora wenang apa takiru fit dari. Apa ngakirake lafat fit dari li ala yaudah supaya yen ta ora bali apa ad-dhamiru apa isim dhamir ala mutaakhirin ing atase lapat kang dadi akhir lafdon rupane lapate warudbatan lan pangkate. Tata ngene ya. Lafdon ing lafate warudbatan lan ing pangkate. Wala ya jusulan ora wenang apa takdimu makmulil kobar. Dinginake makmule kobar alal ismi ing atase isim. Ida kana nalikane ana apa makmul kobar iku ghaira dorfin sakliyane dorof wala majrurin lan ora jer. Naku inna zaidan akilun to amaka. Inna zaidan sak temene zaid iku akilun wong kang mangan to'a maka ing panganan sira. Fala ya jusu mongko ora wenang apa inna to'a maka zaidan akilun. Gak oleh fala ya jusu mongko ora wenang ya ora tidak diperbolehkan ya. Lapat inna to'a maka zaidan akilun. Inna to'a maka sak temene ing panganan sira zaidan sapa zaid akilun iku wong kang mangan. Itu tidak boleh.
Wala yajuzu takdimu makmuli kobar. Makmul kobar itu tidak diperbolehkan mendahului isim. Wakada lan koyok. Wakada lan koyok iki yajuzu takdimul yajuzu. Wakada lan koyok iki yajuzu takdimu makmulil kobari alal ismi. Ingkana lamun ono opo al makmulu opo makmul kobar durfan iku rufa dorob au jaron wa majrun utawi rufa jar majrur. Nakwu ina zaidan wasikun bika au jalisun indaka. Ina zaidan sak temene zaid iku wasikun wong kang tumandel, wong kang percaya. Bika kelawan sira. Au jalisun utawi iku wong kang lungguh indaka ing dalem ana sanding sira. Fala ya jusu mongko ora wenang apa takdimul makmuli. Dinginake makmuli kobar alal ismi ing atase ismi lapat inna. Fala takulu mongko ora le ngucap sapa sira inna bika zaidan wasikun. Itu tidak boleh diucapkan ya. Au inna indaka zaidan jalisun. Wa ajaza lan wenangake hu ing takdimul makmulil kobar. Sapa ba'duhum setengah ulama. Wa ja'ala lan dadosake sapa ba'duhum minhu sangking takdimul makmul. Qaulaha ing dawe Kyai Syair fala talkani fiha fa inna bikubbiya akoka musabul kolbi jamun bala bilu bakar towil ya. Falatalka mongko ora maidu sapa sira. Mongko aja maidu sapa sira ni ing ingsun. Fiha ing dalem makbubah. Fa inna bikubbiha mongko sak temene kelawan demen makbubah. Sopo akuka dulur sira iku musabul kolbi wong kang dimusibai. Jamun wong kang agung. Jamun wong kang ngene ya. Falatalka mongko aja maidu sapa sira ni ing ingsun fiha ing dalem makbubat. Fa inna bikubbiha mongko sak temene kelawan demen makbubah. Sopo akuka dulur sira iku musabul kolbi wong kang dimusuhi atine. Jamun wong kang agung tatawa wong akeh. Sopo bala bilu. Apa ngono ya? Apa bala bilu? Prihatine tatawa penderitaane akuka. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.